Thank you.
Thank you.
Thank you.
puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang Maha Welas kelawan asih. Nenuhun ingkang Maha Agung, mugi angsal pitulung, mugi ya angsal pepayung, mugi angsal barokah, mugi ya angsal keselamatan. Nyuwun restu Kang Pangestu, nyuwun agung dipangapura. Mugi angsal keselamatan, mugi ya angsal barokah. Kangge kula separa kanca seni sandiwara panca indra, Nyititin Sumarni Suparman pimpinane alamate saking Desa Losarang, Kecamatan Losarang, Kabupaten Indramayu. Sampean sedaya sami nyakseni, sedaya sami mirengaken lelampahan ceriosan ning waktos dalu puniki. Warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang, kang wajib diati-ati, kang wajib dipusti-pusti. Iku minangka warisan sing para leluhur saumur bibakalila, saumur ma, saumur bibakali. Seumure beli bakal sirna, ayo pada bebarengan genjrong golong sauyunan siliasa siliasi do. Oh,
apalagi ketika tresna kaya gandrung kapiluyu. Sumedot rasane ati mandana payen ditinggal karik wayang temen yen bidadi siji. Arep ngomong sun kora wani watir ora diladeni rumangsane kula wong demen dhewek. Lara ati watire lamun ditolak batin jerit njaluk tulung nanging langka sing nulungi kabe pada buang rai kabe pada ora peduli dasar nasib sing lagi berika beran mancat semplak ngrawel ngropak mencelat ninggange tunggak. Arep tulung-tulung ning sapa lamun dudung jaluk tulung bae ning sing duwe panca indra bari ditambahi papae mamae raka mas gilang mangga sun papa mama den anom Rizki papa mama non rayi si bungsu wong sing paling eman dewe Nayaga panca indra pada waras kabeh ya. Waras we waras. Alhamdulillah bengikin Mas Inden ga waras. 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 Dengar sakit bae ga pegel. Pileg ge wis diparoni tukang suling. Ayu pada bebarengan bengikin bareng-bareng ngormati bapak tuan rumah sekeluarga. Bapak Agung, Bapak Agung, Mas Agung, dipai dalan kanggo tuan rumah. Mader ketemu karo panca indra bengikian ya aja. Sukiki ngalia ado panca indrane ning wilayah Cirebon. Aduh-aduh temen, kita blenger numpak mobil emong. Kang Agung, Aa Agung, Mama Agung, Bapak Agung, siapa maning ya? Ncak Abe, Aba Mas Unda, Mama Agung. Tulung-tulung hormatana panca indra ning bengikin toang dawa kulon eretan sing dijaluk aja tegel karo kulane bapak Agung Kang Agung Mas Agung Aa Agung sarang Mimi Iike Keding, Ibu Iik, Yayu Iik, Tete Iik, siapa maning? Mbak Iik, Nok Iik, Iik, sampai nyeripet, ada teh bakal derung terima amplop nyeripet. Korak ngurupi. Ngurupi aja diurupi maning, duitku, rambutan baik kan? Iya. Mama tuan rumah sing ditembangi, mama tuan rumah dewek sing bayari. Mama Agung. Eh.
Mama Agung Kalas Padang Pinotorane Wapa Ning badanku la tuan rumah Bosiwa Yene mana ajak kepalang yen saya ngajak kepalang Mama tuan rumah, ibu tuan rumah Bapak Agung, Mimi Ii Wong sing paling eman, wong sing paling sayang Mampanana pribasane Bapak Agung Mimi Ii Godong gedang dikewer-kewer diundang-undang singawi tesuk durung sawer-sawer ning sinden durung ning sinden makana Bapak Agung Ibu Ii Godong gedang sing bayarangu diundang-undang mangsaya beli krungu Aduh Tuan rumah Bosiwa Wong sing paling eman wong sing paling sayang Bapak Agung Sarang bos mebelnya keding Bos mebel minakane sing duwe Sular pro dewek Sing duwe sular pro Ngaturaken matur kesuwun Sarang mama kuwune keding Mama kuwuduki Mama kuwuduki suhiro Mama ku Sleman lor dewek sing dijaluk kajalali Sarang mama lurai kedik Ngaturakan matur kesuhun dihormati ning mama ku Sarang mama lurai Mama ku Sleman lor Mama ku Sleman kidule kedik Mama ku Sleman Mama ku Sleman kidu Sarang mama ku Sleman lor Ngaturakan matur kesuhun sangat Masih tuan rumah sing bayari Bapak Agung, Mama Agung Sarang Kang Malang Irinnya keding Kang Malang Irin Sing dijaluk sampulani Kang bayari apa gini Wong Sleman dewek sing dijaluk kajalani duh Mimi ama minangkane Yayu Sonia dewek Mimi Amal Yayu Sonia Wong Karang Turi sing dijaluk sampun lali Mimi ama Yayu Sonia minangkane Wong Karang Turi Cilege Sing dijaluk kajalani selawase bapane jabang Sing duwe wanantara Yeneman Katon emane Aduh yen sayang sing Katon sayange mamaku Eman sayang selawase Aduh eman sayang selawase Mamaku Sleman Kidul Mamaku Sleman Halo Sing Paling Sarang Yayu Ii keding sing duwe sona sariti ngaturaken matur kesuwun sanget wong sing paling eman wong sing paling sayang sing duwe sona sariti dikelingan ing apa-apane kelingan kenang emane Mimi Intan sing duwe Taiwan mamae gioe keding sing duwe Taiwan sarang Nok Ipae keding Nokipa kok dingin kita ngantuk beli kelingan ini apa-apa nih bos godong boleh
Bos Godhong Boleh, wong sing paling eman, wong sing paling sayang. Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh. Yene man aja kepalang Bos Godhong Boleh, yene sayang aja kepalang Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh. Wong sing paling eman dewek Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh. Aduh aduh Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh sing bayari. Bos Godhong Boleh sing hormati. Bos Godhong Boleh sing bayari. Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh sing bayari. Aduh Bos Godhong Boleh, jare eman, jare sayang. Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh, Bos Godhong Boleh. Aja ditung mani terowokan bae Bos Godhong Boleh. Ngaturakan matur kesuhun Mimi, Mimi Ai. Majikan sepuh Mimi Ai, Mimi Ai, Mimi Ai, Mimi Ai. Majikan sepuh Mimi Ai, majikan sepuh, majikan sepuh Mimi Ai, Mimi Ai. Ngaturakan matur kesuhun wis. Bos Godhong Boleh, Mimi Ai. Wong sing paling eman sayang, sarung Mimi sate keting, Mimi sat. Mimi sat, Mimi sat dewek sing duwe buyut agung. Ibu sat sing duwe buyut agung. Brikelingan ing apa-apane nok lilis mamet tiyo. Sing ananing Taiwan dewek ngaturaken matur kesuwun. Mamae Alpin wong Bangkalan, ngaturaken matur kesuwun wong Bangkalan, wong Bangkalan. Lumbu darat ngejentul masih ngenteni mama tuan rumah. Sleman Kidul makan bling-bling inturu bibi salali. Mamaku Sleman Lor hati gelisah beli benda menang minggu mat. Mamaku kaya kedengar wong ire singa wepuyo. Mama kudukis dinalan oli seminggu. Mama kuusleman alor rasa nanti kaya wis oli sewindu. Kan malang iri kaya beli tahan pengene selalu barengan. Kang bayan sleman apa mengkini wedang putih kopi ne pahit dibuang tengah lupon kang malang suka mati dadi mayi kenimba ora kelakon. Bonteng timun bonteng suri ireng ireng
ayam cemani ya Yusonia, ati ngamu ditinggal kari mamaku sing paling sayang. Sandiwara Paca Indra Raja Teknik Julukane Alamate Singosara Pimpinan Yusumardi Suparman. Sandiwara Paca Indra Raja Teknik Julukane Bapak Agung Alamate Singosara Pimpinan Yusumardi Suparman. Kon mimi Aulia suka mati jadi mayit tenimba orang kelakon bonteng timun bonteng suri ireng-ireng ayam cemani ati ngamu ditinggal kari mamai Aulia asa gawe ngedani. Sandiwara Paca Indra Raja Teknik Julukane Alamate Singosara Pimpinan Yusumardi Suparman. Sandiwara Paca Indra Raja Teknik Julukane Alamate Singosara